Soprek bangsaning celek ananging wujude membo-membo wujude menungso mijil saking Rajaya sak Jayaletri bebasan Kakang Palakisna yo ngagem busananira ya sing wujude satriya cilik lampah cilik ladrang senadyan ora gagal dipeksa kiprah lan saha awane ya kaya dene sang sakti ya kaya dene Mahapati Setyaki ini menika kang wujud diwastani sak ratu celek-celek ya sak adepan ya sak trepono lumawan cingkrak-cingkrak mampu godhane wong menungso ya jakre mampu wah putra Gading Wijaya wonten kesuwen inggih menika barisaning Kaparanaga utusan saking Prabu Singabarong saking Lodaya bilih tumut sayembara inggih menika nglamar utawa boyong